Tinggal menyantet untuk TKP. Oke, mulai berusaha nama. Sugeng dalu, kepanggih malih kalian kula Naila, wonten ing pawartos, wolung doso enam. Dalu meniko, dinten meniko. Kula badhe maosaken pawartos, babagan kenakalan remaja, ingkang asring nindakaken wonten ing kecamatan Kalenwangi. Wayah enam niku, wek balipun kita sedaya ngupadi jati diri piyambakipun, kalian kekancan marang konco-konco. Nanging kados pundi dadosipun, menawi lari-lari meniko, kekancan wonten ing kekancanan ingkang boten leres. Kathahipun remaja-remaja ingkang kirang wonten ing pendidikan moral, dados amargi kathahipun kenakalan remaja wonten ing Indonesia. Reporter Cindy, kula wonten studio badhe ngupadi pawarto wonten ing pos polisi kecamatan Kalenwangi. Kados pundi kadadeanipun wonten mriku, Cindy? Sugeng dalu Naila wonten ing studio. Kula Cindy wonten ing pos polisi Kalenwangi, kula badhe nindakaken wawan pinembagan kalian pihak polisi babagan kenakalan remaja ingkang asring kedadian ingkang lingkungan menika. Wonten mriki kula kalian Bapak Garda. Bapak Garda, menapa saged ngandharaken kedadian kenakalan remaja menika? Kalian remaja ingkang nginum miras iku wonten ing pundi-pundi? Mirsani kiwa tengen wonten, nanging saiki sampun dipun rampungaken. Sameniko kula badhe tumut Bapak Garda patroli wonten ing dalu meniko. Patroli wonten ing dusun Kalenwangi. Kadadean dalu niki tasih stabil. Pak, menika Pak, wonten apa? Wah, wonten menapa iki? Wonten menapa iki? Monggo kita tepungi. Wonten Naila ing studio. Nggih, Cindy. Tulung dipun gayutaken malih menawi kadadean sampun dikendaliaken. Menika kadadean sekilas ingkang saged dipun pirsani saking Kecamatan Kalenwangi. Sumangga, Cindy. Wes, ngono wae, Mira. Lah, arep iki kok. Lah, iki kok iki lah gambar mbokan. Wes, ngono wae, Mira. Wes. Dok, kok dhewe iki asli. Ganti, mau di, ganti dua mila soalnya kamu, dua mila. Kamu mila mau
ingkang ngombe ya Rasulullah. Terus tak pengen Sprite, pengen Sprite terus. Mulai. Untuk kau yang tertipu, untuk kau yang tertipu. Orang kelam, tak kau ada kayak sanu. Terus mulai. Inggih menika wonten pirembagan pelaku lan reuni keluarga ingkang boten dipunyana. Yektos kekatahan kenakalan remaja dawah amargi kekancan ingkang boten kedangsul. Dadosipun kathah lare-lare polos ingkang ketut kenging pangaribawa. Lagenipun kula boten gendem yektos kelas punika. Bakal wonten sosialisasi agung-agungan terkait bahaya miras puniko lan radio bakal dikencengake. Leres inggih menika. Matur nuwun kali Bapak Gajah. Wekdal kula nderekaken wonten ing studio. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Cindy ingkang sampun nglaporaken kadadean wonten ing TKP. Kita pirsa menawi perkawis menika saged mbebayani sanget kangge masyarakat amargi saged kerembuka. Milo dipun betahaken penanganan ingkang trep kangge mencegah kadadian menika sansaya parah. Matur nuwun sampun ningali. Mugi-mugi warta saking kula sakonco saking tim 86 saged migunani kangge masyarakat. Sugeng dalu. Polisi di sini sudah lelah menjalankan tugas. Maka saya di sini ingin keluar dari polisi untuk menjadi orang biasa. Dadah.